Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kami channel Edani Solo. Terima kasih banget sudah komen dan subscribe dan support jenengan. Saya selalu murah rezeki dan khusus jaga teman-teman pejuang TV Sam. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan dek manapun ada berada. Jula 5 amin guys. Nah, orang maaf. Aduh, leor guys, tak bersemangat, tak kuat, tak kuat, tak ada tenaga. Oke, aku orang maaf. Jom, bisa kuti. Iki nak guni nak neng Lampung malah niki nak ku malah niki pisang apa ya? Pokok hoodie lah. Kayak pisang Bali tapi untuk pisang Bali tapi bentuknya kok pisang Bali guys. Iki mau ceritanya ya. Pijak si Ciki, engko si si soal tak kurene paeca. Aku ki mari adus guys. Seger. Awane ngantuk ket mau. Aku ngomong karo Nesa, ngomong karo Mbak Ani. Ngantuk, Mbak, ngantuk. Terus aku nonton live Bang Yangsu yo. HP-ku ngguplek ning batuk tuwek ngono pih loro. Terus aku nonton premiere Mbak Mia. Buwek ning kene iki. Ngene-ngene iki gak betah dadi aku aduh. Repetah aku ngantuk hari ini mau ngantuk terus aras-arasan kacang apa ya? Mas kocok kok gak lebih ya? Digoreng manis loh guys bila digoreng kok tak dang ini mau buka karo gedang apa jenenge? Ah, aku iso ira. Kok gedang Bali? Kok apa ya sing sing rasane rada asem-asem ae pisan kok ya? Mbok. Kak dok. Sepenting dipangan. Untuk dino iki mau cuma aku YouTube-e kok ya sepi yo. Biasanya live ki teng tritil. Iki kok sepi ya. Biasanya Rono ini live premiere. Ya ana sing premier tapi sidik. Awan tapi lho, masih mam sesene. Awan ki rame. Mari ke? Buat sampah. Sampai rong tak buat. Anakku lho. Teleponan kan balik sekolah. Kat suruh tadi sampai hak bin ya sampai ini kipura memeren sungguh Nabi mencintamu. Jadi mau cek padang apa guys? Mak celeng. Sedap.
sedap sedap betul. Ingin yang ngunyah. Aku jajan cilianku. Rasanya pedes-pedes manis ya, guys. Enggak. Anak campurannya kok mimian. Mimian kok kacang kapri ya. Aku kan sebenarnya banget seneng ngemil, tapi nanya kancane karo ngobrol aku seneng, tapi nggak cewekan enggak. Kadang aku disuruh ini kalau mbak aku ngomong, kalau aku jarang sarapan juga, kalau mbak aku tukangnya roti ya, mbak aku kenalan karena apa? Aku ke isu jarang sarapan juga, isu ngono aku enggak sarapan, muka aku makmi langsung awan, makmawan nasi ngono kaya, jadi ente akeh, terus awan makmi nasi, tak ke video. Tak upload kadang malam pamane aku gawe ni siang aku upload e isu e terus engko nak makme malam yo ngono terus awan tak gawe ngono terus lah pokoke anu ne apa jenenge video ne enggak tahu sarapan dadi nak upload isu ngono ke video malam guys. Pidiawan tak gawe sore. Pidiawan tak makme awan tak gawe sore, makme bengi tak gawe isuk. Ngono. Nah, isuk. Isuk gak tahu sarapan. Nah, isuk sarapan iki aku gong tandang gawe. Wetengku luwara. Ket ning omah ning nek ning koyo bojoku ya bojoku nek urung metu keringet biyen tapi siki wis gak suwe-suwe aku seneng omah dek gak dek yo wis apa namanya wis terbiasa banget adik turu aku wis matengan ngono dek ne madang kadang sing masak ki malah bojoku ngono tapi yo mbok. Nak uang lanang itu tunggu ni uang wedok kan mana yo tapi nak enggak anak uang wedok malas. Tadi tunggu ni uang wedok. Dek saya masak. Kau pamannya ada masak. Sayur goris hartewel mana yo. Dek ni saya nganu. Aku sih dah bumbu. Dek ni saya marut kambil. Terus dek ni saya nyincangi apa namanya? Teweliku, aku terus dia sing nyubah, sing rebus, ngunung-ngunung. Jadi, iya wis campur aduk. Emang, bojoku gelem ngewangi-wangi ngunungku sih. Gelem ke. Tapi yang kira aku gak enak, dia males apa mungkin ki semangatin nak ditunggu nih wong itu. Ya guys, wong setiap wong lanang nak ditunggu nih wong itu, ngunung pokok. Pokoknya, nah aku nih ngomongnya. Neng aku neng omah nu ke bojoku ki apa ya? Bukane ngepi-ngepi ki gak. Ya memang faktane ngono. Ki yo kadang ki yo sing masak sing nyayur terus pamane aku apa pengin seneng aku ngono pepes ya, seneng aku pepes. Dekne mancing ning kolam iwak emas. Jam piro-piro kadang jam 2 malam aku poso wingi poso.
pokoknya sebisa mungkin dikit sahur, sahurnya kan jam setengah papat, udah ini tangannya jam 2 beda di badan di dewe ngunu-ngunu di dewe sampai tangan ngunu kadang kayak terus tak bandingnya karo masku, masku gak ngunu kuin masku, masku gak gelem ngewangi bojo nih, enak sih masku gak gelem ngewangi bojo nih terus gak gelem mama nih, gak gelem ngurusi anak nih terus pokoknya wes isai samumbruk ngono gue wes jajan nih eneng masku ngono gue eneng enggak sebab enggak kebanyakan wong lanang gelem lo guys aku nyontone masku dewe ngono masku sebagian ngono masku ngono gue eneng sing masak mie we gak gelem ngono terus apa isai samumbruk ngono gak gelem bojone gak duwe kayu ngono gak gelem anu ngono gue lah eneng, eneng, masku eneng, eneng masku eneng terus jadi bojoku ki nak moro ning mbakku ngono bojoku nak moro ning mbakku ngono ya masak deke masak dhewe masak iku pamane mbakku masak iwa opo-opo nyak dibutuhne santen ndek yo maru kambil gawe bumbu ngono kuwi jadi ki jadi nih mbakku ngomongnya ah coba masmu gini ngono eneng sih sebagian ya enggak semua nih ngono kuwi tapi sebagian ki enek sing males maksudnya malesnya apa malesnya enggak gelem membantu misalkan nak jenenge wong adewe sibuk ga sebenarnya wong wedok ki super sibuk guys super sibuk karena apa berarti cah cili atau ngomong cah cili yo kadang cah cili digendong adewe karo useng sampai ra sempet ngising kadang digawa anak sebenarnya wong wedok ki super sibuk tapi kadang enek juga wong lanang sing menyepelekan itu oh kerjamu gur ngomong ini gitu ada sebenarnya wah super kabeh dirangkul barate tangan loro ki wis dadi tangan 1000 kene nyandak kono rong rampung kene ngene ngono kabeh semuanya tapi kadang nek sing ngomandang oh nek gur kerjaanmu ngomong ngene masak ngene ngono wah ngene tapi alhamdulillah bojoku gak bareng kadang aku malah sing dikumplini anak males kadang aku males wes guys gedangnya gak tek manis nek digoreng sih manis iki digodok gak manis wes selamat beristirahat teman-teman semua nih oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.